bakal lali dene iman budi santoso. Aku ora bakal lali karo wit manggis pembapang sembuhan sulur uwi nalika ajar niteni sepiro ajine tuwuhan lan pekarangan tumrap wong tani. Aku ora bakal lali karo grite pring ori kedung lesung kedung semanggi sing ngajari nglangi mancing tetepungan karo yuyu uceng untuk banyu nganti ora kepleset midak lumut sak dhuwuring watu. Aku ora bakal lali karo tatah wadung graji engkal asahan godhong rempelas bubuk balung rampene tukang kayu rumpoko dandanan kang dadi wulu watu seprono seprene aku ora bakal lali karo pendopo lumbung pawon sing kanggonan omah tawon suarane tekek tengah wengi kinjeng tangis prenjak lan cecak sing rumat babat kang durung tinulis. Saiki aku ora bakal swala sedulurku papat limo pancer pancen dumunung ing tanah Jawa kapethik saka sesanti Tedak Siti kaca 56